Wilujeng Bapak Ibu ingkang kinasih lan sedulur-sedulur katresnan, pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi kabaripun? Katur donga saking kula, mugi-mugi kawontenanipun Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat, semangat lan lancar anggenipun ngayahi pedamelan. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi cariyos alaming lelembut anggitanipun F.X. Subrata kanthi ira-iraan Ula Buntung. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Isuk iku pedhut putih isih ngemuli duka sompilan. Hawa atis kaperbawan udan ngrecih ing sadawaning wengi, jalari wong padha wegah tangi yen ora duwe keperluan wigati. Milih benakake kemul, turu jingkrung selimutan brukut, kelonan karo bojo utawa guling, mungguhing sing isih legan, duda apa dene randha. Ujug-ujug keprungu swara kenthongan dituthuk kanthi wirama titir minangka tenger ana kedadean wigati. Pairan kang mripate isih rem-rem ayam jenggira tangi terus njrantal metu saka senthong. Marang Karinah bojone kang wis ubek ning pawon pitakone grontol wutah. Ana apa nah? Esuk-esuk kok ana wong nuthuk kenthongan. Ana maling, rajapati, apa omah kobong? Ya mbuh Kang, mbok kono metu golek kabar. Pakone Karinah. Klitih-klitih Pairan jumangkah mengarep banjur buka lawang. Ning jaba weruh Mbah Jaya, Barmin, Walijo lan Palgunadi padha mlayu-mlayu tumuju omahe Ragimun. Enten apa, Mbah? Kok sami mlajeng ten griyane Ragimun? Takone Pairan marang Mbah Jaya. Hamboran jarene. Wangsulane Mbah Jaya ora diterusake. Jalari Pairan saya penasaran. Terus melu mlayu nututi wong papat mau. Tekan ngarep omahe Ragimun, Pairan weruh tangga teparone padha ibut. Ora let suwe ana wong papat metu saka ngomah karo mbopong anggane Ragimun, banjur dilebokake mobil Toyota Avanza duweke Kusdadi. Mobil kegancangan geblas mengetan. Pairan lagi dong underaning perkara. Ing esuk iku Ragimun kanca rakete pranyata arep lampus diri kanthi ngombe baygon. Beja dene durung nganti kedrawasan wis konangan subingah
bojone. Supingah bengok sak kayange, jalari tangga teparone gemruduk teka. Ragimun diplayokake menyang rumah sakit saengga nyawane isih bisa ketututan. Kedadian ngeres-ngeresi iku kelakon 2 sasi kepungkur. Entuk sembur tutur saka tangga kiwa tengene klebu pairan. Mbaka sethithik semangat lan mentale Ragimun bangkit. Saiki yen kelingan anggone nekat arep ngayut tuwuh, Ragimun dadi isin lan getun. Coba bayang noran, usahaku bubruk, bangkrut mergo diapusi kanca dhewe. Kamangka aku kudu nyaur utang ning bank kang gugunge ora sethithik. Ana nek 100 yuta. Tuture Ragimun marang Pairan ing sawijining sore bab underane perkara sing jalari dheweke niat nglalu. Pairan bisa ngrasakake sepira abot sanggan uripe Ragimun. Ora bisa mbiyantu awujud materi, sak kamat-kamat Pairan kepengin melu ngenteng-entengi sanggan abot mau kanthi kerep ngendangi Ragimun. Menehi pitutur lan motivasi kanggo ngedhekake atine. Sekawit bisnise dol tinuku sapi Ragimun mlaku lancar. Nanging mbaka sethithik rendhet merga kapusan duit utangan bank kang kanggo modal bisnis katut kerut. Ora bisa mbayar cicilan utang, lemah sawah duweke kang jembare ora sepira dibeslah. Ya perkara kuwi kang jalari Ragimun putek atine satemah niat nglalu. Rumangsane ruwete urip bakal rampung menawa nyawane wis oncat. Kaya padatan bubar salat Isya, Pairan klithih-klithih tumuju omahe Ragimun. Weruh kanca rakete teka, Ragimun sajak bungah. Syukur kowe teka, Ran. Aku njaluk igo pratikelmu. Wingi awan Kang Pawiro Sidal, kakangku Ipe teka mrene. Awe saran marang aku, ujare Ragimun. Lah nek saran apik ya ditampa lan ditindakake to, Mun. Wangsulane Pairan. Ragimun nyedhaki Pairan. Omong klesak-klesik ngemuwati. Ragimun pratela menawa dening Pawiro Sidal dheweke diprayogakake golek pesugihan. Pesugihan ula buntung kang manut kakange Ipe kuwi sarate ora abot. Hah? Ayen kowe manut aku, saran mau aja mbok tampa, Ran. Aja pisan-pisan mbok lakoni. Acape Pairan kaget. Elinga, Mon. Pakarti kang kaya ngono kuwi nerak wewalering agama sarta njlomprongake kowe marang urip sasar. Yen aku
trimo mlarat tinimbang golek pesugihan kang ateges ngawula setan. Krungu guneme pairan sing ora tida-tida, Ragimun jegreg. Dumadi perang batin jroning dadane. Nyarujuki pramayogane Pawira Sidal, apa manut iku pratikele pairan. Munggo ing Ragimun kekarone padha abote. Menawa ngenut Pawira Sidal, uripe bakal sugih mbrewu. Dene yen manut pairan, bisa-bisa sadawaning umur pancet dadi wong mlarat. Awit pandheseke sing wadon lan pangojo-ojoe Wadina, bojone Pawira Sidal, wusanane Ragimun nibakake pilihan nedya nyarujuki pramayogane Kakang Ipe. Ing sirahe Ragimun apa dene Subingah wis ngrembuyung gegambaran sugih dhuwit, bondo bandu lan bisa tuku sawah kaya nalika durung bangkrut biyen. Dina iku ing wanci bedhug tengange, nunggang sepeda motor kluwus, Ragimun nginclik tumuju omahe Mbah Sulikah, wadon umur 70 taun, juru kuncine gumuk bangkel. Ing ngarepe Mbah Sulikah, Ragimun blakasuta menawa kepengin golek pesugihan ula buntung kanggo ndandani uripe sing lagi kejeglong. Bener, yen ana sing kandha golek pesugihan ning kene iki, syarate ora abot. Ewa semono, ora ateges sampean banjur enak kepenak, ora duwe kewajiban apa dene pitukon. Guneme Mbah Sulikah. Kanthi teteh, jlentreh, cetha, blak-blakan, Mbah Sulikah kandha menawa saben Selasa kliwon tekan Rebo Legi, suwene 24 jam, Ragimun kudu gelem malih ula werna klawu semu ireng lan tanpa buntut alias buntung. Nek sampean mantep, wiwit sesuk sore tekan sore candhake, tak aturi semedi ing gigiring gumuk bangkel kene. Kandhane Mbah Sulikah. Krana wis gembleng tekate, dina iku uga Ragimun bayar mahar arupa dhuwit marang Mbah Sulikah minangka pitukon kembang mawar, kembang kanthil, rokok kretek, ingkung pitik cemani lan sega wuduk. Dina candhake, Senen Wage malam Selasa kliwon ngarepake wayah asar, Ragimun wis ngadhep Mbah Sulikah meneh. Ing wengi iku uga sasuwene sedina sewengi dheweke nedya nindakake semedi. Ngeningake cipta, nyuwun sraya mring sing mbau reksa gumuk bangkel amrih pinaringan pesugihan ula buntung.
Selapan dina bajute Ragiman krasa ana owah-owahan ing panguripane. Usaha dol tinuku sapi kang diwiwiti saka ngisor meneh lumaku lancar. Bebatene senajan ora akeh nanging lumintu. 2 taun candhake Ragimun katon mregenggeng panguripane. Omahe kang prasaja direhab dadi omah tembok jenggarang gedhe mibawani. Supingah bunga. Suka syukur dene kahanan bale somahe wis pulih ngadeg jejeg kaya taun wingi-wingi. Sore iku Senin Wage malem Selasa Kliwon, kaya padatan pendak selapan dina sepisan ngarepake wayah asar. Ragimun pamit marang sing wadon. Weling wanti-wanti aja diganggu. Banjur jumangkah tumuju senthong pribadine. Ragimun nedya malih wujud dadi ula buntung sajroning sedina sewengi. Sajake ana sing kelalen. Saking katreme anggone bakulan sapi, ngepasi dina pasaran ngladeni wong tuku kang lunga teka, dheweke nganti yen durung kober mangan. Ngerti-ngerti wis sore lan wis wancine mlebu kamare. Weteng kothong durung kisenan upa, jalari bola-bali kroncongan. Sekawit ora dirasakake. Nanging ing tengah wengi Ragimun kang wis malih rupa dadi ula buntung kuwi ora kuat ngampet luwene. Ula buntung malihane Ragimun teleser-teleser metu saka senthong. Liwat dalan banyu peceren, Ragimun kang salin wujud dadi ula metu saka omah. Sing dituju kandhang pitike Tampi. Barengan karo iku, Tampi metu saka omah. Weruh ana ula dawane karo tengah meter teleser-teleser mlebu kandhang pitik, dheweke bengok sora. "Tulung! Tulung! Tulung! Ana ula buntung!" Krungu bengoke Mbok Tampi, wong nenem kang kajibah rondo ning cakruk age-age mara. Lah niku ulane mlebet kandhang. Celatune Tampi karo driji tangane nudingi njeron kandhang. Ora nganggo diabani, wong nenem mencar golek gebuk. Disogok nganggo genter, ulane metu. Ana njaban kandhang, ula buntung iku digepuki rame-rame. Ula ngulet ngiwa nengen lan wekasane mati. Bareng karo iku, Subingah kang lumah-lumah ning kamare krungu swara sambat ngaruwara. Asale swara saka senthong pribadine Ragimun. Ora nganggo mikir dawa, lawang senthong dibuka wani. Subingah kaget, sakala nangis jempling-jempling. Neng jero senthong dheweke weruh Ragimun tatu rojah-rajeh. Subingah ora ngerti kene bojone nemahi panandhang mau. Sapa sing tega ngajar bojone mau
Subingah uga ora pono. Judul mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.